Assalamualaikum. Monggo. Assalamualaikum kok jawabannya monggo. Assalamualaikum. Monggo, monggo. Mas. Mas. Pak. Kula Darno saking kecamatan. Oh, nggih. Pinarak. Pinarak. Kula teng mriki mohon, Pak. Nggih, monggo. Mboten napa-napa. Dados ngeten, Mbah, tujuan kula mriki menika badhe sosialisasi kartu sehat manula. Dados menawi simbah gerah, simbah teng puskesmas napa rumah sakit gratis dibiayai pemerintah. Nggih, nanging syaratipun kedah kagungan KTP. Lah wau sanjange Pak RT wonten tiyang sepuh ing dusun Raja Alas menika dereng gadah KTP, termasuk simbah nggih, Mbah nggih. Nah, sakniki nyuwun data kagem KTP nggih. Pripun? Nyuwun data, Mbah. Oh, nggih. Monggo. Nggih. Niku Mbah, kula nyuwun data sanes bata. Deh ada teh ata, data. Oh, data. Ngertos ta, Mbah? Mboten. Data menika jawaban-jawabane simbah saking pertanyaan-pertanyaan kula. Saged dimulai? Nama lengkap Karsono. Karsono. Menawi tanggal lahir? Mboten kelingan. Boten kelingan. Ana usia? Mboten kelingan. Menawi agama, Mbah? Kejawen. Waduh. Mbah, teng mriki namung 6 agama niku kejawen mboten enten ya, Mbah? Lah pripun? Oh, ngeten mawon, Mbah. Menawi kula tulis Islam mawon pripun? Ya aja. Wong aku ora tau salat. Aduh. Padha aku. Mbah, Mbah Karsono. Mbah, niki badhe ngundurke palu. Ada tamu toh. Ya kono, dokok mburi. Permisi nggih, Mas. Maaf ya, Mas. Lah kok gur palu? Lah napa malih? Bojomu wingi kae nyilih arit kok. Oh, nggih. Mangke kula susulke. Permisi, Mas. Nggih. Lah kok iki tamune mboten disuguhi napa-napa to, Mbah? Mesake no, Mbah. Ayo, kono gawe-gawe wedang. Jan simbah tenan iki. Permisi malih nggih, Mas. Ngrepoti. Maaf lho, Mas. Ngaten mawon, Mbah. Kristen no, Mbah. Napa Katolik? Konghucu, Konghucu? Ya aja. Ha pripun? Ha niki mung wonten 6 pilihan, kejawen mboten wonten. Lah napa kok ra ono? Lah niki aturane pemerintah kok, Mbah. Pilih mawon, Mbah. Permisi, Mas. Monggo, ini diunjuk dulu, Mas. Nggih, matur nuwun. Ngomong-ngomong, ada apa tuh ini, Mas, kok tumben Mbah Karsono itu kedatangan tamu agung? Gini loh, Mbak. Saya itu kan sedang mendata KTP-nya si Mbah. Oke. Begitu saya tanya agama, saya mah jadi bingung. Oh, gitu ya, Mas. Sebentar, Mas. Mbah, lan jenengan iku agamane napa? Ya kejawen. Manunggaling kawula Gusti. Napa tok-tok milih salah siji mawon, Mbah? Iki rak mung nggo persyaratan tok kok. Ya udah, Mas. Pilih salah satu aja. Terserah Masnya. Pilih satu ya? Tinggal tentang wae, Mas. Geles. Tapi enggak ah. Nanti kalau ketahuan malsu data, saya bisa dipecat. Lanjut gimana ini, Mas? Pripun, Mbah? Piye? Duh, piye ya? Pripun iki? Piye iki no? Piye iki ya? Pripun, Mbah? Piye, Mas? Pripun, Mbah? Piye? Aha. Gimana kalau ngundang Pak RT aja? Jenengan setuju mboten? Kebetulan. Monggo Pak RT, monggo silakan masuk. Ya. Mas. Ya. Ya, Mbak Kartono. Pak RT. Jadi begini, Pak, ceritanya itu. Saya sudah tahu ceritanya. Tak minum dulu ya. Oh, nggih, monggo, silakan dari tadi ya. Ya, saya, Mas. Jadi begini, Mas. Jadi warga di sini yang sepuh-sepuh kayak Mbak Karsono ini memang masih banyak yang menganut kejawen. Itu sudah turun-temurun, Mas. Tapi, Pak, di formulir KTP kolom agamanya cuma 6. Agama kejawen ndak ada ini. Yo wis. Aku rasa gawe. Ora duwe ya ora apa-apa. Mbah, aturan pemerintah, setiap warga negara wajib punya KTP. Mas. Kalau Mbah Narto sama Pak Sam yang di atas sudah? Oh, sudah, mereka kan manut. Pripun Mbah Karsono? Pripun, Mbah? Nah, lebih baik begitu saja. Wah, Mbah Karsono itu pancen angel kok, Pak RT. Ya iya. Lah terus niki pripun, Pak RT? Iya, Nung. Pripun, Mbah? Wah, yo piye? Pripun, Pak RT? Hah? Lah, pripun, Mbah? Wah, piye toh? Piye, Nung? Aha. Gimana kalau kita ngundang Pak Harso, Ketua Badan Musyawarah Warga? Saya dari tadi sudah di sini kok. Walah, Pak Harso belum kaget. Bikin kaget saya saja. Jadi begini, Pak. Saya sudah tahu ceritanya, tapi saya tidak bisa bantu kalau Mbah Karsono tidak bisa dibujuk. Lah terus tugas saya ini gimana, Pak? Piye ya? Iki perkara susah. Ini masalah yang rumit, pelik, complicated, bisa menimbulkan huru-hara. Huru-hara, Pak? Huru-hara. Jadi jangan main-main. Betul, Pak. Pak Harso, pripun iki? Pak RT, pripun, Mas? Pripun, Mbah? Wah, yo piye? Bapak RT niku pripun to, Pak? Barang aku meneh pripun, Mas? Pripun, Mbah? Aha. Bagaimana kalau kita panggilkan Mbak Sumira, Mbak Denarti, Joni, Susi Parabola, Belok, Mbak Sri Krebo. Pokoknya semua diundang ke sini. Jadi begini, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sekalian. Saya sudah tahu. Lalu bagaimana solusinya, bapak-bapak, ibu-ibu? Apa ada yang bisa membantu? Gini aja, Mbak. Pak RT. Mas. Oke, Mbak. Anu. Anu. Gini loh. Kalau menurut saya, Yang ribet sama yang susah itu bukan Mbah Karsono. Lah terus apa? Lah sapa? Tuh, masnya itu loh. Oh, Mas sama Mbak kuwi to. Lah iya, wong itu kan kepercayaan sudah turun temurun. Masa yang nggak masuk dalam daftar? Oh, Mas sama Mbak kuwi to. Kecamatan kuwi. Tapi kalau menurut saya, mending Mbah Karsono itu menurut saja. Lumayan loh, Mbah, dapat kartu kesehatan. Gini aja, Pak, sama ibu-ibu, teman-teman semua. Nggih. Untuk urusan Mbah Karso niku, nggak usah dipaksain membuat kartu sehat. Wong beliau juga nggak keberatan kok. Nggih toh, Mbah? Ora duwe ya ora apa-apa. Leres, Mbah. Lah, Mbah, ngene iki lho, Mbah. Seumpama ya, Mbah, amit-amit abang bayi, jenengan pas jalan-jalan pagi, terus ndelalah kesepak jaran, apa keserempet truk, marake loro mlebu rumah sakit, biayanya gede, terus sing arep bayar sapa, Mbah, kalau nggak punya kartu kesehatan, ya toh, Mas? Gini, gini, gini. Mbak Arso. Gimana kalau warga di sini kita iuran saja, pripun? Wah. Dengerin dulu. Kita kan sudah menerima Mbah Karsono itu dengan apa adanya, gitu? Nah, menerima kepercayaannya, bener toh? Dan kita tidak mempermasalahkannya. Bagaimana kalau kita warga sini yang mengurus Mbah Karsono, pripun? Setuju, Pak. Setuju. Kalau saya setuju. Setuju. Kalau pemerintah itu masih keberatan masalah apa sama administrasi itu tadi loh. Ya udah, biar kita aja yang mengurusi Mbah Karsono. Ngoten toh? Nah, itu yang saya maksud itu. Nah. Jadi bagaimana ibu-ibu bapak-bapak? Wonten sing keberatan mboten? Pun kalau begitu. Beres lah. Semua masalah jadi beres. Beres. Mas, jenengan mang balik nang kantor. Mbah Karsono ben diurusi warga sini. Tapi menurut undang-undang, Undang-undang meneh. Monggo monggo tunjuk riyen, Mas, monggo. Tunjuk riyen lho gemblobyos Mas iki. Pak, iku tinggo Mas kok malah diseruput dhewe apa sih pripun to Pak RT iki? Iki kae Mas Darno to? Nggih. Oh, nun sewu lho, Mas. Monggo monggo tunjuk. Mboten, kula poso.